nandang wuyung ya seliramu. Sumo ayu apa ra trenyo sawangan iki awakku sing kuru sampai bingung sing jiku awake dhewe Mas. Nek ngadeg gur ketok kene tok. Kok nek ngono ketok kene tok iki. Sampai bingung iki. Nek ini ketok kabeh ora Mas? Santai wae iki abicom kuwi kan wis profesional. Profesional. Lah ya wis profesional dadi kamera loro nang kene kabeh siji jiko aku siji jiko kowe. Engko terus digabungke ngono lho. Dadi ora perlu jejer ngono ya. Ora perlu jejer wong abicom kok. Iya ya abicom. Mbok sing rada sing jenenge apa? Abicom Indonesia. Abicom iso abicom iki. Tulisane apa kae galo? A B I C O M. Oh iya. Macane piye? Ra abicom. Sing bener ya, sing bener kang nguncek. Abicom tulisane. Oh nek ilat Karang Pandan ngono. Wong desa. Ya wis nek aku tak mel ngene. Iki lungguh sisan. Nah. Mas. Aja lungguh. Mas. Heeh, aku sebelah ya. Modelmu kayak bocah melu. Lah kabeh kon lungguh jare. Iya. Terus ya wis ngene kok ya. Ada kaya nang ngarep toko ya. Ya karo belajar, sok nek ra payu tanggapan ngono kuwi ya. Dadi kowe le nyinden aku ngene ngono. Heeh, bener. Nah. Ya apike suaramu. Urung. Caedan. Wong kena urung muni, urung kok iso apike. Wong kene iki setipoe rekoso kok dingeneki. Kene nek no, kene. Kene. Nah, penak toh? Ah, nek ngono ya penak. Ya penak bredel kabeh. Iki klambi anyar to iki. Iya, klambine anyar, Mas. Bener ejol kabeh. Tak benake nene. Wis tak benake dhewe. Aku wae aku. Ini benake. Ini iki lho, iki karo aku mbok ora sia-sia to. Ora, aku ora sia-sia. Aku ki masih di bojomu. Nek main bareng ngendi-ngendi kuwi ki apa-apa tak benake panganan tak jikokke adus tak dusi. Mas aku kok ora gilane wong ngono. Masa kok modele kaya ngono barang kok. Tak nei sik ya, Mas. Dicaki nek ngewoke ngono to. Apa? Jare lungguh kok terus ngadeg iki lho. Suwe-suwe pegel. Dadah. Yuk.
Ngantek ewah lho, Dek. Polahmu. Lah polahku ki apa? Kaya lele digedhik. Kowe iki kepiye to? Wong genah ditabuhi seta musik gayenge kok ngene kok. Jane ya kudu sing demes. Wong wedok ngosek kaya ngono. Lah masuk Mulane njaluk. anakmu brindil. Lah masuk njaluk sing piye? Ya sing halus sing kalem. Oh, sing Lho wong kalem. wedok kok pecicilan Kon sing halus, kon sing kalem, El. Sing Kowe halus kon- si piye to, Mas? Halus iya, maksudnya ke piye? Halusnya kepiye? Ya sing- Slow. Slow, Ini. slow. Oh. Slow. Oh, slow. Slow. Ya. Berarti Mas yo tabuhane. Ya njaluk Kene aku slow. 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 Berarti tabuhane njaluk slow. Oke. Oh, njaluk slow ya. Oke, Eli. Tak turuti le. Iya. Ya ya yu. Kak Le lho. Ya yu. Sak pira, Mas? Lah kupingmu bosok semono lho. Wis piro Mas? Etok-etoke. Dadah